ingkang saking sasana busana wonten ing papan pagrajan dirimo kadang putra kang sami katrima Waraka Droga Satya Wijaya Lerep sirup sitem permanem lerep sirup sitem permanem datanono obane walang kuwisik kanthi sarana kukusik kunang dupa kang saking kang gondo arumya gandane kang minyak cendana kuwi tinujuin papan pagbaran agung tinujuin sanggar pamujan tinujuin kukusik kunang dupa kang gumelung lan tinujuin papat kiblat nipo padha tiwa derusan bawang sami mengambar-ngambar kang sami rama keterpater kang swasana nganti semendol ana ing kahanan Sun puji marang Gusti kang merbeng dumadi king gawe kukusik kodrak ya sing gawe glegere jagat kanthi sarana kukusik kunang topo kang santi mengambar-ngambar kang sami rama ingkang mandheng poncak pucuk ing grana anut jroning kayong atos mati beda mati urip beda urip amung ngelayap-ngelayup ingkang semepeng rasa jatinipun panggarisan bapa kang sami mengandhapipun goro-goro ya kang guritna giri-girine dados kang geger para aksara kang para aksara kang para widodari peteng jlegeri mring babar pangayoman amung kang kaya jebolo lawang sira batang amung mangkawat cinandra hadit kang kinebur kelebur para madya kang wusana tata rahayu tansah pinanggih binarung laras si pradangga kendang kempul kelawan gongso ayo sora dupara
saking sambi kala dinambina saking bilai duh Gusti kula nyuwun pangayoman dumateng kita sak rombongan turangga satya budaya nindakake kewajiban menghibur para kadang bersaban duh Gusti engkang maha murah kang sami minangka paring bebungah ayo aja lali nindakake manunggal nanging aja sami ngawiya duh Gusti kula nyuwun pangayoman dumateng kita sak rombongan turangga satriya budaya nindakake kewajiban menghibur para kadang bersaban satriya budaya turangga satriya budaya kalisa ing sambikala la
sampun titir pulo sampun paripurna amirsani ngatur pamujan ang tumaprah gener-gener saking sedaya saking sanggar pamujan jengkar saking sanggar pamujan risan bapak kanthi nujungi sasur Pangeran Jawi ingkang kali wanda pecut winangka kali wanderisan bapak gemobat gemabit sak pucang aren gedene yen pitulung kadya klowok bebasan dipecutake puisi grak prapak gunung jubruk banyu kang asat banyune apa maneh sak dedenge para manungsa bakal ajur tumamprah pedah gawat Cenandra Purba wah raka satriya budaya ing swasana kang kahananipun glanggahing glanggang tansaya endah anake kukuse dupa lan kukuse dupa gumulur kang arum gandani kang kadya sekang gardung sautawis sang Bapa Jumagrah tumapra kang mijil saking sanggar pamujan kairing diri kang para kataruna atmaja kang kababyar liyane lumamprah tumuju mring glangganipun glanggang banjur lugu sila tumpak ngadep kiblat ping muji ping Gusti kang nebeng dumadi wah raka satriya budaya Daya kadilasane pecut kesa mandiman lamonto dinoto gemobat gemabit akika gemobat gemabit sak pucang aren gedene madenipun mandhap saking mudune kang goro-goro mandeng puncak pucuk ing grana anudroning kayon ategesipun geger para aksara kang para widodari weteng jlebgeri ing papar pangayoman omong kang kaya jebol lawang sinobatang mung kawat Cenandra Hadit ginepur kula pura wah raka satriya budaya Madapipun saking bebasan sapa kang becik tumindak ing bakal ketitik sapa kang ala tumindak ing bakal ketara sapa sirna bakal kena cilaka bebasan dipun wastani netra apatin netra ati hamung siji ya kang ana yaiku mring glangganipun Gusti kang merbeng dumadi sesanti memuji muga tansah den pinaringa gangsal lancar sugeng rahayu widodo lan lapanipun sak mangke ngantos pari purna wah raka satriya budaya
Bocih para kadang hormatan dalak aku Putri. Ngaturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepidah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Nuwun kaluwun ngaturaken kang Wijung Dalu. Saul Joko Bangkan malih nggih kalian Kora Bagong Seni Kudu Kepang Jawa asli nggih saking Turangga Satriya Budaya. Ingkang mangku nggih saking Dipategani nggih saking Bapa Gento. Wijil saking Laladan Grenjengan Suko, Kecamatan Ringin Anom, ingkang Kadipaten Gresik, Jawi Wetan Indonesia. Kaslupin saking Perpasugatan dalu menika saringan anggenipun saking Turangga Satriya Budaya. Ingkang dalu menika katimbalan ingkang dalemipun saking warganipun Bapak Suyitno dalah Ibu Supriyati sak keluarga agung. Ingkang menika ngawiti adicara tasanipun Wali matur kitan ingkang paring asma anggenipun saking adik kula adik Hengki Agung Kurniawan. Mugia lan muganipun tansih adik kula bisa berbakti kalian wong tuwa dados yuga kang soleh mikuna guna lang bangsa amin Allahumma amin. Kasulipun saking pergatan kula inggih pricak keluarga agung ngaturaken wilujeng dalu kagem Bapak Kepala Desa serta staf-staf ingkang para kinurmatan. Kasulipun inggih malih ngaturaken kang wilujeng dalu kagem Bapak Mustika saking Bapak tim keamanan. Anggenipun saking Bapak Kepolisian, saking Bapak Kapolsek, Kecamatan Kedamaian, serta jajaran ingkang para kinurmatan. Inggih malih ngaturaken kang wilujeng dalu kagem para sepuh, para wini sepuh, para alim, kang para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat. Anggenipun saking Laladan Dusun Tanjung Krajan ingkang para kinurmatan. Inggih malih ngaturaken kang wilujeng dalu anggenipun saking para kadang pamirsa. Sawanipun saking para undangan, kusinipun saking luludanipun saking Laladan Dusun Tanjung Krajan, Desa Tanjung Kecamatan Kedamaian ingkang para kinurmatan ingkang sedaya rawuh. Sumangga ingkang kawontenaken wilujeng dalu anggenipun saking dulur-dulurku tukang ngincengi sak Jawa Timur, wonten youtuber Nusantara, youtuber Jawa Timur ngatur sembah nuwun saged nggih atas pripun panjenengan wilujeng dalu saha wilujeng pinarak. Pramila kita sak keluarga agung ngaturaken wilujeng dalu kang saha wilujeng pinarak ingkang kula ngaturaken wonten ladak-ladik mangke kula ngatur tinggungi samudra pangabsami. Monggo kita amirsanipun medal saking sastra Pagelaran. Itu hadiripun gending-gending Wonosuka. Nggihipun adikan menika adicara campur sari tambaning ati busana wilujeng dalu saha wilujeng amirsani purnaning pagelaran. Sumangga.